Sawise lagu-lagu diaturake, ya ngancik ana ing adicara ing angka 4. Apa? Ya kuwi pramen ketoprak. Oh iya. Sing arep kepareng ngaturake dalu menika menganu mendhet petilan inggih menika cempluk kalian gentro. Heeh, gentro. Heeh. Cempluk katindakaken dening Nyi Kartin Lestari Handayani. Wondene gentro katindakaken dening Nyi Kiswanti Winama Eka. Iya. Yo diaturake. Yo kendang do jumeneng yo. Ki amplope ana duit 200. Yo pentas 100 bangane maling. Bangane maling. Ayo, gek cekak-ceket jumeneng ora? Totok-totok. Heh? Totok-totok apa? Totok. Ketoprak. Jurangemu aku dalang ki cangkemku padhae kentongan ngono piye? Ya ora apa-apa, wis sekali-sekali dikentongi mak yo. Kentongane cara kuno apa cara anyar? Nek cara kuno turuk ngono. Napa? Turuk ngono. Iku ah. RR iki turuk. Wah. Turuk. Ya. Ya, mangga turuk. Ha iki cara model anyar wae ketoprak modern. Ya. Turuk. Nah. Tok. Nuwun para miyarsa. Atur pasugatan ketoprak Mataram. Dalu menika mendhet ira-iran gento nyegat cempluk. Kanthi kalampaken dening ketoprak gaya baru. Inggih menika Senja Utama. Kereta gaya baru Senja Utama. Sugeng amidhangetaken Sugeng Amirsani. Menawi mboten rena ing penggalih monggo kula aturi kundur piyambak-piyambak. Tok. Salah siji sik Ngudarasa cempluk neng pasar Ngudarasa apa gentho. Tok. Suwene aku ning tengah dalan. Alhamdulillah, leku blonjo wis entuk kabeh. Apa sing dikon karo simbok mau wis entuk kabeh, tahu wis, tempe wis. Apa meneh ya mau? Kangkung wis. Ndok loro ya wis. Wis komplit kabeh iki wayahe aku arep bali. Ora nganggo pisang, mau simbok ora pesen pisang berarti iki ora tuku pisang. Saiki wis rampung le belanja arep bali ah. Duduk. Aku bali. Iki mau berarti ra ono sing lali, muga-muga simbok seneng ya wis tak. Jan saka ngisor. Nek lali ono sing lali aku diseneni simbok iki ya muga-muga ora lali. Yu cempluk. Tok. Gentho iki ora pincang. Kok kowe tekan kene to? Wis ket mau leku ngenteni ya Yu. Lah ngopo ngenteni? Ya engko tak kandhani. Lha Mas kok ndi? Aku saka pasar, aku mau dikongkon simbok kon tuku endhog, tempe, sayuran kuwi kabeh dienggo masak mengko karo sesuk wis kabeh wis komplit. Aku saiki arep bali. Ngomah ana acara apa Yu? Ya ora ana acara apa-apa, saben dina ya tuku ngono kuwi. Tuku. Cah Lah cukup kowe ya. ngopo kok nang kene mbok ngalih aku arep liwat lho. Usik Yu. Lah ngopo? Aku wis ket mau esuk niku ngedang kowe. Lah kok ngadang arek ngopo? Ya sak perlu kowe ngerti ya Yu. Nyerak rene to.
apa? Ya nyerak. Iya piye to? Awake dhewe iki rak ana sambung rapet sedulur to. Iya. Iki miturut perhitunganku. Heeh. Aku kok membengi iki ngimpi. Ngimpi apa? Caka Tula. Ula? Heeh. Ulane apa? Rupane ireng. Gede ora? Ya cukupan. Cukupan? Cukup. Kuwi werdine apa ya? Nek jarene simbah-simbah ki nek dicokot ula ki bakal cepak nggone rabi. Oh, kowe arek rabi? Karo sapa? Lagi golek. Oh, lagi golek. Ya gek golek akono. Aku siji ya, Mas. Wah, main ketoprak ngeragas. Yo. Apa? Ngapa ta guyu-guyu? Upama lho iki, upama. Upama piye? Ya nek kowe iki tak pek bojo lho piye. Apa? Kowe iki ra eling apa piye? Eling. Kok aku arep mbok pek bojo iki aku apamu e? Calon bojoku ae kan. Ya ora. Gelem ya? Kowe iki adikku pernae, aku Mbak Yumu. Lho ora apa-apa, jaman saiki ki ora apa-apa, sepenting lanang wedok dadi siji, gathuk. Lah nek Gawa nang KUA ijab kabul. kuwi kena kaya ngono kuwi kena nek padha-padha senenge. Lah kowe seneng ora? Ora. Ditelateni engko rak seneng yo. Wis alon-alon to. Engko tak ajari supaya kowe nyenengi aku. Wong seneng ki ora kena dipeksa ya to. Gelem rayu? Ora. Tak gandrung lho. Arep ngapa? Gandrung. Apa suaramu apik apa piye gandrung-gandrung? Rungokno. Aja mlayu kowe. Siap-siap. Siap. Tak digo catetan sik. Wah, wis pemaine lanang amatiran. Ya ora apa-apa wis ben. Yo. Memanismu Terus Apa? nek kaya ngono kuwi aku kudu seneng karo kowe. Mama Piye arep memau apa? kamu mangan kowe yu. Ya urung Awas iki botol. ana tremos aja ngawur ya kowe. Ide lho yu. Namus mono ra? Gah aku nek ngono kuwi. Ora lho. Kowe duwe kaya ngene ora nang omah? Dianggep aku di penyakit po. Aku gur takon, apa kowe duwe kaya ngono nang omah? Rak. Celak to. Ya kowe aja kasar-kasar ngono kuwi lho. Memanismu angu jiwat Langgatono keseneng aku yo agawe rocite gale Ora sembrono ngono kuwi ngapa lho? Aku tak lihat sembrono. ora iso Ora mbok ora ngono kuwi. Ora tenanangan to tangane iki. wangi yu wangi Pak Njaluk ya aja Kok nek nganti wani dumuk aku tenan aja tangan dosa kowe. tok apake Pateni kowe. yo Ora maju-maju aku tiba. tak tampani ayo Ora ngono kuwi. ayo Tangane. wah tak demok seminggu ora tak dusi iki
Ya nek trimo ngono ya kono didilati kono. Dilat nyono. Oh, dilat nyono. Wah. Iki MC-ne nular nang ndi-ndi iki. Dilat nyono. Kanembang iku maning. Dilat no. Piye, Pak? Dilatono. Dilatono. Oh, kok dilat. Ya ora sudi wong aku ora seneng karo kowe kok kon dilati. Wis suwe-suwe seneng. Kepadake kirik apa piye? Kirek kok ayu. Kirikane ayu ya ora apa-apa. Hei. Ora cenanangan ngono kuwi, mbok nek pancen kowe tresna karo aku sing alus. Rara apa kang si yo apa iki? Iki ketoprak kok cenanangan tekan ndi ta iki? Mundut Kono-kono karepku ora. Kuwi nek kaya ngono tingkae kaya ngono. Panggunge iki kene iki wae. Lah iki ngoyak terus e. Ayo kowe ketok men nggo sandal apa-apa ngono. Pak tulungi, Pak. Suminten kok numpak salon. Mbok sesuk tak tumpake nek aja ming salon to. Aja ngono kuwi to, aku wedi tenan lho. Ya rene ya. Aku alus iki ya. Ya. Ya kan arena sik. Ayo to. Kaya ngono kok alus lho. Ayo. Ya. Ya. Awas to. Ayo. Aku tak mlaku dhewe rasa digandeng. Ku nek gejek Kok digandeng padake wong picak ya. Ayo, Oh wis. Iki sing tukange kamera ya mah dumuk-dumuk e. Ku kurang ajar sapa? Ki. Wong kowe sing mepet-mepet kok. Kowe sing mepet wong wedok ngentek ra. Lah salah to oyak terus. Aduh ya ki aja mepet wong lanang liya. Lah terus lah apik kae ro kowe. Penjalo. Aja dumuk-dumuk to. Urung muhrimi. Alah, aleman. Tar ya ta? Oh bener. Tar. Wah, ayo pemain ketoprak iki sing tengan karo larasan. Kok nembak kok tar. Malah si Tarno teko ngapa e? Tar tempu. Tar. Tamtu. Saya nekat bento. Amar. Sudi. Tu. Roti. Wetan gunung. Wetan gunung. Sok meneh iki. Kudu metu ki aku gak ora. Sok meneh iki nek deleh mik ra ming glah-gleh. Nyo.
Aja tumak. Nana. Kowe iki wong wedok mung keributan jarik. Kowe arep mlayu ra iso kowe. Tutupan drum e. Kono drum. Kono balungan. Kuwi soliking. Iki wayang, lho. Kowe ra iso mlayu nanti-nanti. Tak cekel, tak pepetke kene tak sut. Apa lho? Sut-sut gundulmu kowe. Kasus meneh lho. Sut. Mbok mandek kono ngapa ngono lho? Nek nembang ya nembang rasa yak-yakan. Lumampah tanpa walah ing matyaning jala iti Manukmu lho. Sumintene wis kaco. gah Pak Piye? saru Heeh. omano siji kok dikethok Ayo tak anyok-anyokke. Kene nek pengen diketok. Ngapa ngono ki? Tak tau adus ya. Adus sik kena gosoki ya tober. Gosoki. Ngapa kaya manuk teruk? jeruk Kuwi akeh te bojomu dhewe gila ngono kok. aku urung di bojo nang kene aku Lah kan kuwi sapa? sejen koncoku Kanca turu. kendaraanku si aku menggeh-menggeh Kapok. Kono kok areng nglanggati aku lho. loh Kok lagi ngoyak wae menggeh-menggeh ndapot tandangane kaya ngopo entut. Kowe lah ditantang gentoe gentoy ditantang aku ki mambu tantangan yuk Lah wong didelok saka fisikmu wae wis menggeh-menggeh ngono lho. apa Apa? coba Lah aku gak teman kunci angin aku Mbak kowe iki eling ngono lho. Aku ki sapa sapamu? Aku ki Mbak Yumu. yuk Eling. aja nanting kesabarane gento lho. Iki anake Sura bangsat. Yen kowe ora gelem nglagati aku, apa kudu aku ngruda paripeksa karo kowe? Lah nek aku ora gelem ya aku iso wae mlayu rono-rono. Ora iso. Kowe wong wedok dayamu sepira? Aku ora wedi. Ora wedi. Ora. Yen ra wedi, awas keyu. Awas keyu. tok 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 modar. Langsung aja. Aku nek ngono kuwi. Lekane arep tak alonke kebablasan banter. Dadi maklotak ngono. Loro, Pak. Sontek, Sontek, Pak. Sontek. sontek, Sontek. sontek. Nggih. Waduh, Ya, sontek. ku kurang, Pak. Nggo praktek kurang. Sontek dokter hewan wae.
Iya kan kowe. Ngopo to? Waduh, Bapak Sura bangsat. Oh, bangsat dengkulmu mlocot. 150. Ya, Suntik kono. Mesakake nggon pilingan e. Lara wateng ngono. Gah aku sesuk. Kowe, aku megah piye golek duit 150 ki angel lho. Ameng ketuthuk sithike kok. Engko nek saya banter tambahi 1. Pisane, Pak. Piye? Pisan meneh. Pisannya nganggo sing asli. Blok. Aku seneng kowe, Blok. Wis rampung, Po? Wis. Ya wis rampung ae apike. Enggak. Wis rampung. Rampung aku gak. Kali Salim, damai. damai yo kene Nek 150. ora gelem rampung gentone ngangslup meneh lho iki. Blok. Blok. Matane ora ucul wi. Matamu kuwi. Lah yo Ya wis mendelek. nembangan ayo, jubuk asmara apa-apa. Apa? Jebuk asmara. Aku ora omong ah. Yo, diwecek wong loro kae. Kae bojomu mulai kemeklen nganti tup lendang kae. Delok sik lanang rada pekok. Ya, kowe 50. Gak iso nyambut gawe aku. Waduh. Waduh. Aku kowe 100. Oh, ya dit lanang. Ayo kudune nek blonjo sing wedok ki sing akeh sing dikekke. Ngono iki bojo kula rada bodho kok ora iso ngerti. Dit akeh. Senenge biru pokoke. Nek abang ra seneng. Ora seneng. Biru. Piye kowe mau le main karo sapa? Aku kelingan lemak tok. Lara tenan. Lara apa? Lara tambanono to. Kok ora mati wae? Kowe le main berdua sama aku toh? Itu dibagi 2 dong. Ora iso pocok diketok. Ya, Iki ki meng siji. ya nek siji iki gua aku tok bae. Ngapa? Kamu njaluk kae. Kayak pelit e. Wah, saiki kula ndasmu kene kono ben dituthuk sik. Arep njaluk duit dadak dituthuk sih. Aku biyen dikeplak ya 200 ya. Ayo duet gubuk asmara, heeh. Nggih. Nyingkar Ya, nembang genti kowe. Lah kowe ngapa? Aku mlayu-mlayu genti. Mangga. Nyingkar nyingkur. Dasare wong ayu nek nembang ya apik ya. Iki wis ra ketoprakan lho. Iki ki aku ming bangane ora omong. Kowe engko nek ra ketoprakan sabet arit tenan karo bojomu. Ora ya. Ora iki. Bisa tenanan iki engko. Ning ya ora apa-apa ding iki jenenge nang panggung ya. Nang panggung. Panggung ki ora apa-apa Apa-apa, bebas. milik bersama. Hah? Milik bersama. Kok Juk langsung Yo kayak milik bersama suarane lho kok arep Oh, tak kira apa Tuas persiapan. wani ya? Wani. Ya ora. Apa dosen nang omah? Wah, Di 2 pintu. ya tetep 2 pintu yuk. Kowe piye kowe? Elek kabeh suarane. Nena. Wiwi pane nyingkar nyingkur. Penonton semene madhep awake dhewe kabeh ya. Lah iya no. Ayo iki sesuk aku coba dadi dagelan. Nek ngadepi penonton semene iki piye no? Ra payu kowe. Ora payu do ra guyu ya, Tin. Ya ora apa-apa. Ya bacotke. Lingsem yen ke
Nino. Mbok jajal kowe muni. Lelampahan kangka uri tresno tulus. Suarane gede tenan ya. Apa? Suarane gede. Gede suarane. Gede sak ndase ya gede. dasmu Kok nek ra ndas ya piye lho? Nek ndase masuk meng sak tolo lek ya ora cocok. dingil-dingil Iya. Tresno ya. tresno tulus nadyane buk as moro Ya. Eh. Yen liwat. Ya, jogeti. Tin, kowe sik nembang, terus pancen joget. Ya ora apa-apa. imbuh meleh Ayo nyo, aku nek karo duit iki apa? Kok kuwi terus aku ndi? Kok ya-yaan jupuk duit kok nyekel aku barang iki? Sempatan ya? Iya. Setan iki. Wah, dicicingke barang. Sing dhuwur apa-apa. Awi meng nganggo daleman rae. Oh nganggo. Oh, katoke jero saka taplak.